Bismillahirrahmanirrahim. Yo kaya biasa Kang yo ngaretokno. Terang arit piye Kang pelayarane montor ya kaya jangkrik wis kri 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 kateriayan sepi. Jane tangan iki mbek sikil ki yo guatel Kang leran nang ngene pelayaran ra dadi wergul ki. Tapi yo piye maneh Kang cene kon ngaso kon ngaretok iki. Riyo-riyo Kang awake yo cek rada ngilapno. Mosok asik keling-keling. Alhamdulillah Kang koyoke kalonjono ki ya nututno. Ndahne cara nutut sampe riyo Kang sidane mangan bakso tenan iki. Pas kate benteli urung mari dadakno pedhok cuwati Kang. Cuwati ngene iki warnane beda-beda Kang. Ana sing abang, ana sing pink, ana sing ijo ki mang biru. Akeh Kang. Lek aku ya pangan ngerti ae Kang. Lek cah cilik-cilik saiki ya ora ngerti no ngono ke. Salah sijine kewan sing gawe dolanan ya cuwati ke Kang. Ngarite ya merong ngunting ae Kang ndang buat ndang mulih no. Iki lek aku menteli sengaja ra tak tekuk Kang. Masalahe klonjone kuning-kuning bane kengkeng-kengkeng kaku-kaku no. Lek kuning gelonjaran ngene iki bane gak gasruk-gasruk Kang. Siji karo sing ijo lemah. Lho moro-moro kok omah ae Kang. Ngene iki pan mari panas mentor-mentor ngene iki yo mari ngono udan Kang go awan. Tapi piye maneh wayahe udan ya udan, wayahe terang ya terang. Panggah manut ae no. Sik kate mulih nggo gedang sik no. Buyute kembar ana tak celuki Kang malah tak segrek dhewe no. Ya wis no, yuk Kang meneh dalang maneh make video maneh no wergule. Assalamualaikum.